ning lambe. Barang wis dadi pejabat mikirno enake dhewe, gak peduli karo nasibe rakyat sing lagi njerit merko uripe mlarat. Pamrih mung piye iso iki lho gondo duwe negara. Aja kayak gue lah. Biar tidak begitu, mari kita golkan Undang-Undang Perekonomian Nasional Indonesia, undang-undang yang berlandaskan Pancasila demi kesejahteraan, kemartabatan, kesentosaan dan kedaulatan ekonomi bagi seluruh warga negara Indonesia dan seluruh tumpah darah Indonesia.